Wis ora wani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Kowe biyen aku ora koyo apian lho, mengko iki ra niteni karo aku nyot tambani sik. Tambani. Ya. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa iki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem ing wah tatin iki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki sok disingkat ngene kok. Coba nek ana wong ngono kae. Ana enak. Apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah. Oke lho, naknan Bu, iki masakmu naknan. Buldoser ya malah dikukuh Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning ngawur ndang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si kaya nek mbok mbiyen slampirke kene ngene. Eh ora slampet-slampetke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah. Apane? Kebayake maksude. Yo tren jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kok nyokot apa mah aku? Kenapa? Kok nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Kae iku. Persine nanti. Wesi nggo kurden kae tok cokot terus kurdene reket-reket. Ora sak cendilane po, nyokot. Rasa keloro-loro. Kene. Wah. Ayo. Harus cair nek ora lalen nih dalem. Nah. Eh. Pira iki? 200. Pinter. Sini. Eh, ora ngajar to? Lah apa? Kowe iki tak jak nyambut gawe bedino kok nyeluk aku kok nyeluk kirek. Lah salahnya kok Ming, ini apa? Ming kaya duduknya karo kirek ya? Ini piro? 200. Seneng ora weh? Seneng. Aku ya seneng. Ya, ndak nesu. Ndak nesu latih kaya kendil. Kendil apa? Bisa omong-omong. Bisa, tolong sa. Bisa. Oh, risai sapian loh. Ya. Piye sih? Gantet, men. Aturan nggih, Pak. Bu. Piye ta? Ora di seger nek disawang yo, Mak. Lah iya. Soale wonge pritung kok. Kok pritung? Pritung piye? Wo, kuwi nek karo dhuwit mulik nok. Ya. Aku dolan ndono iki wong aku bose lho. Ya. Ming kari nyungguh kopi apa teh ngono kuwi ya. Kopi apa teh, Pak? Ya kopi ya ini kita 2000 ngono kuwi. Ngergani panganannya apa Pak? Ya nek kula mlaku geblek nih tak tukoke nih tak tukoke njaluk dhe ora cucul mula omahe apik ya tumpakane ya apik ya ya gula ya tuku ya padha iki gawe dhewe apa ah iya nek rak karo aku rak ya ngerti to wong kowe sing bayar aku saben dina nek wayangan tak bayar saben dina menukoke gula kok omahe anggape apa emang duit 7000 kok ora gelem ngene iki ngapa kene dalang kondang. Bener kowe, mung 7000 kok awel. 7. Iya. Nanti ana sing muni iku nek nggo jaket cah cilik dadi loro lho. Dadi loro. Mangga. Ora mung kena nggo jaket. Sesi deman rasa cerewet. Jenenge nek jenger sakke rompi ya iso. Rompi apa? Rompi kuwi mau lho sing nemu. Wah, rompi kok tipis. Rompi kok kaya saringan tahu. Ya ben isih sok. Ah berarti ngonamu isih saya gawe sih sesi deman. Kepo. Apa kepo iki? Ngintip. Seniman ki ora sok ngopeni basa ngono kepo terus apa jenenge? Baper ngono kuwi iki basane cah cilik. Basane cah ABG-ABG. Aduh gue kepo deh. Gue di rumah baper deh. Langsung tak nehi baper kae. Bukan ini, Pak. Iya. Kau cah sinden kok jeneng bahasane kepo. Iya, Pak. Maksudnya apa? Nggone iki lho, ora maksud apa-apa.
kok rumah saku kok kowe iki nek karo aku mung dikon ngono iki kok njur. Kaya kejeme ra jamak-jamak ora. Lah purung maju wis dunekke nongkol blonyoh. Mau dunekke apa Bakor Brand. Nek aku juragan Bakor, iki Bu Duko, iki Bu Guru. Ha, ayo ho ora. Ya heeh. Ah gene. Wong muni ngono kok arek marape iki dudu aku ning penonton. Ya. Penonton iki ngangger kowe takon maju kae. Yo nongkol blonyoh. Ya. Ayo kowe ndek awak ya semono gedene kok ya. Iya, ning ya iso ora apa-apa. Ning ya pancen do keperanan tenan kok. Nek di sawang pas macak Jawa ki ya tenan. Ketok le ayu. Iya, nyandang Jawa jan ketok le wah jan luar biasa. Aurane meledak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Meledak kaya mercon. Aurane iki ketok mak pior. Iya. Ning kocak wis biasa dek iki sabdane kudungan. Oh. Wis ora ben dina iki tatin iki ora nindan iki ana omah kudungan wong demben mangkat ning Sumatera numpak kabar kudungan serbet to. Sinten mboten ngene kok iki apik jenengan niku. Oh kotak-kotak koyo ngono. Gek gupak duduh barang kok nggo kudungan. Sing gupak mie ayam lan mbah sing jenengan niku lho. Wah, jane. Minang-minangke tenan. Tekan Palembang ya ming tuku mie ayam. Ayo tambah ya golek kudung iki sing apik sing. Lho niku apa apik lho pun pink lho warnane. Apa? Pink. Ayo kuwi sing marahi wagu. Aku iki tak delok kapal kae ra tingkat. Aku nang dhuwur kowe campur sing gotokke keluke lho. Tadi nang isor ngono kono apa telot kok semende nang kono. Potelot dengkulmu mlacot kowe ra. Uang kok padake potelot. Aku nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dhewe entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean e. Waduh aku wis tratapan iki iki. Mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tas e dirogo. Tas-tas opo? Anggepe kok njurung rogo tas ngrogo tas. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya aku ora komersil, liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh, ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajeng utang lho jenengan. Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu mlocot. Lah, tenan lho. Sing endi? Kuwi transferan ora ning rekeningku. Sing nang Meguwo wingi lho. Wis pirang dina seprene? Telung dina. Wis dangkep ilang. Wah. Ora ana peraturan to transferan, satu hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan telung dina kok ora tau jupuk hangus wis. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Ora nyempalu igong. Rawane awake iki pelajaran agama. Heeh. Cakepane iki ming pitutur e, ora sembrono. Iya. Ora kaya nek jenang gula kae. Jenang gundul. Rawane. Aja padha nang gundul ira ana. Ana wae sing seneng ya wedok-wedok iki.